Selanjutnya ya pemirsa, selanjutnya gudaki Maktin lagi. Nggih, jangane menir wis mateng. Tempene ditepungi pemirsa. Ki wayahe. Bathoke wis dibungkusi. Ki mang ora melok ngetutno masak Maktin, aku ndulang Nara. Mam dewe lho pemirsa, mam dewe nakno karo sayur menir napa mak anu napa nek ngarane arem-arem Solo. Arem-arem Solo. Onde-onde isine kacang, kambing gemble, kecepet lawang. Tak nyambel. Oh, terus digoreng panggangnya. Ini panggang daging dari Mbak Amah. Sayur mangut, monggo. Nyambel, Mama nyambel. Wow, mboten angsal jeruk pecel, Mak. Mboten angsal jeruk pecel. Jos, Mak. Mboten usah to? Mboten namun brambang nggih. Jeruk pecel tidak ada. Tak nyelek anu, Mak. Tak nyelek tripod, pot. Wis mateng bodoke. Bodoke Maktin wis mateng. Jos gados. Sini, Dok. Mama punya sapi. Ayo. Iki kudu. Mama punya sapi. Ini ngoleke. Duh. Gak bisa pemirsa. Ngoleke ngene. Dulek ngene. Terasine niki ndak pun mateng Maktin. Dereng ya. Walah ya ulek-uleke kok ya protol. Ulek-uleke protol iki pun berarti. Napa Maktin? Anu brambange Mak sing dereng sik tak anu. Kok brambane? Kirang. Brambang. Sajane pemirsa tak ceritani jan pengen enak neh apa dikei jeruk pecel karena jeruk pecel gue mau gak ada ya gulanya campur napa Mak niki tepung lah nek teng Jawa iki protole putih walah nggih Mak terasine enten apa mboten iki Mak diobong riyen biasane kula nek ngobong nganggo garpu oh di cutis ngoten garpune gak nyototen alah ngeten lak wis Mak nganggo sunduk niku jane sunduk sate niku nggih lha niku sing cok ya Bu sing cilik sodo mawon ku lho Mak nggih iki drama gawe sambel korek ini diobong sambel losek
Mak jenengan dahar mak enten sayur menerji ya sing tenan. Apa mangan sambel? Ngentosi sambel? Jangan. Mango, manyon. Iya mak, ya mak bareng mak mbak aku mak. Ini kan kayak sambel. Kula pengen sambel korek mak. Iki enak meneh pemirsane dikai jeruk pecel. Oh. Kan. Yes. Terus pokoknya diulek sampai lembut ya. Kok tak jangan nek wis lembut. Sarapan ya, Mak? Loh, jenengan rek menyedok-nyedok acara napa, Pak? Oh, nggih, Mak, nggih. Monggo. Nggih, Mak. Oke. Nggih, tak njegok nggih. Aku mbek mangatini entang cek nungguni bapake pemirsa wis esuk mau terus Mbak Yunet kan. Mak kula pengen sing sego wadang iki, Mak. Kula sego wadang. Lho kula nggih pengen jen niku kan gulanya rendah, Mak. Nggih. Rendah gula ya, Mak. Pengen sego wadangnya muluk. Wih. Sedap. Sambel botoknya berdua. Wih, sambelnya usah. Wih. Mbak Jess. Nduk dah Ibu pengen masak ya. Nggih, Bu, monggo, Bu. Ayo Dek bareng-bareng, Dok. Nggih. Soalnya sambel osek kuwi nek ndarandang gage kuwi kok masuk angin. Nggih, monggo angin. Kula osek. Ngik pun, Mak, pun. Oke. Segere kecik makarya iki. Wis ape ndang. Entang wis tak sarapan pemirsa. Tempene siji ya. Terus mbek jangan layer. Wes kuncine katut. Kayak DJ Butterfly iki kok. Mangan kunci. Mame kunci, Mak. Tinggal lalapan. DJ Butterfly. Nah, kita harus sambel. Aku tak ijek. Oh, bari ijek neh. Sambel panggang. Botok, Mak. Semangat jane mbek botok. Mama mboten mendhet botok. Mboten kula mau kali iki. Kula nggih ngene wis mau atoh kok. Sarapan. Mbak Mak Din sarapan. Duduk teng mriki, Mak. Mama karo apa jenenge manyung. Karo sayur manyung. Terong ya, Mak, enten terong iki. Lho, ayo, Mak. Ayo saya teng pundi? Ya. Niki lho, Mak, adem, Mak. Pun jeneng dahar kan ayo. Boten lalapan, enten semangka dek. Cukup lah. Nah, nggih, cukup saja semangkanya. Aku tak sarapan, Dok, dah. Ketok kok seger kok kathah. Aku gak usah. Mbak Jess minta tolong itu ketok Ibu, Dok. Minta tolong ya. Iku mengatini kene, aku pengen sing suasana beda ya, Dok, Trai. Tapi nggih mboten teng anu, Bu. Mesin cuci ya, Bu.
beda nduk iki kan nek dinere wong-wong ngono kae kan ning gone tempat pantai-pantai. Aku karo Mak Ngatini iki melambangkan wis dijegokno iki. Melambangkan kearifan lokal, Nduk. Nggih, ketinggal Bu. Iki mamak ngombene ning ngene, Nduk. Nganggo Gelas gelas ukuran kae lho ya. Gak wis gak tak ombe kok. Menye mentah, Bu. Sing pundi? Niku lho tak Ya sepak Allah, dhewe, Nduk. Monggo-monggo Mak Tin karo manyung, aku karo sayur menir. Wis tanpa bothok ngene wis jios kok. Mboten bothok. Mboten kula niki sik bingung mengke lawe ati. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Jios, Mak. Mongko Mak Besti uginan mulai hampir mapak-rapak. Jeng mapak-rapak, Bu. Jangan menir, tempe, sambal panggang. Maneman regane wadang tak mak mbek Mak Tin wong rendah gula ya. Nah, ayo. Pemirsa nate ningali DJ Butter Play. Enten napa niki? Maem kunci, Mak. Oh. Kunci niku di maem. Kunci iki lho pemirsa. Kunci iki di maem. Kunci lagi iki malah sak pentole. Repon, Mak. Jenengan Dek. Mbok teh. Mboten direpiyu. Mau teh, manyong. Wong kok itu Sumarno. Bu Sumarno Juwono. Pati. Ala semongko. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Nanti Pengen rasa ya kotak-kotak ini. nggih seger, Mak. Ora iso ngrepiyu pemirsa saking enake. Mangan semangka sak kulite ya Allah. Ora nyangka wong kaya akeh duwite walah. Nek Mak Ngatini ngene. Napa, Mak? Dondong mateng wit. Dondong mateng wit. Rambut gondrong. Gak di dhuwit, biyen iki. Ndek piye nek saiki duwite akeh. Ini seger kapra ya, Pak. Rosi. Tancep, Mak. Biar masuk kene tak long ndek. Ampun, lah mundut malih. Mexico.
Berarti itu gak duwe iki ngono. Oh iya wis dadak. Arep ya nyuwun. Oh berarti jenengan mengke ngirim Mbak Intan. Om Kasdut wis nek pamanetan dereng ora. Dereng kurang. Lah kan dia celokanku Om Nduk. Piye lah? Panggilan kesayangane Om. Sayang gak saiki Om. Ndek Pak Le sakniki. Dia Om pancen sakniki Pak Le. Nggih duka nggih zaman riyen kan perbedaan usia 12 tahun, Mak. Iya, kula kalih Om Kasdut niku 12 tahun. Zaman riyen enten brik-brikan almarhum Bapak senengane mengudara ngangge orari zaman riyen. Jenenge biyen niku nganu. Anu Roger. nggih brik-brik di sini ada apa ngono Charlie, Beta, Alpha ngoten niku. Terus riyen kan tinggale Om Kasdut niku teng Tegal. Terus mengudara gadah saudara teng Kendilan terus dolan. Ini saya punya saudara. Nah, kula terus mantuk pas mantuk kuliah ngoten. Terus dikenalno. Kuwi anu jenenge Om Kasbiran ngoten terus kenalan. Nggih mboten tanpa pacaran mboten napa Mak Tin niku. Terus dikenalke zaman riyen terus budal layar meleh mantuk terus langsung nikah. Nggih mboten rame-rame tungkling-tungkling mboten. Nggih biasa nikah biasa ngoten. Jarang komunikasi zaman riyen. Tenan kula mboten bledok nek nyeluk nggih Om kula. Terus pun gadah indah niku diloroi wong. Piye Mbak nyeluk bojone Dek Om? Ganti ya. Maune Om adek terus apa masih ketoke saru ngoten lho dalam hati ki Dek. Bar Om dadi Mas piye ya tak celuk apa ya? Om ngoten. Terus akhirnya selot suwe tak celuk Pak Endah. Terus Pak Endah. Terus pun bar 2000 pinten nggih 2013 bar ceritane nggih. Balik Om meleh. Kan tak saya tak celuk Om. Wis ngono pemirsa ceritane iki. Mak Tim mau nganter makanan ke tempatnya Om Kasdut. Iki kan jek ning kono ket mau nek tesik pengen tem mriko kersane mungkin nek pengen anu dipapak Mbak Yuni. Mboten napa-napa kula tak teng iki. Ayo siji. Mak makasih yo Mak jan tak nggih. Besok tak gawuhake ten napa-napa. Mungkin kadang jan siang cek dijak Mama damel India he. Walah jias pemirsa ndek ini. Kucek ahe. Nah, pemirsa iki mang bubuk ra sida. Cicak. Ning ndi awan nek cicak. Ora nek cicak. Cicak ki nek awan ngene iki ijek rapat BP3 ning sekolahan. Engko ngumpule engko nek wis patek bengi kuwi rapat RT cicake nek yamen iki ora eneng. Yamen iki ora eneng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mangesuk wis mau dhewe pemirsa terus ngombe susu. Terus ngantuk. Mbah, ndong, ngeng. Sing bae dames. Mbak Miun gak iso numpak motor nek mbek Kinara. Sing men di Mam, kepilih sing dipilih men Bayu nae. Bayu wedi nduk nek numpak ngeng. Tak ambil susu. Tante Unanindul halo. Gigi Om dok. Tante Unanindul. Semoga Tante Unanindul sehat selalu di Hongkong. Sehat walafiat, panjang umur, rezekinya lancar. Iya itu. Wih gendong kuwi sengko iki sing dienggo. Gendong dikelompokno pemirsa, kok terus ditarik. Ndong mbah. Kinara. Kita lagi mulai emang bareng Martin. Duduk ah. Emang jarene pe kancane bapak ngantek sore lah kok wis balik. Kenapa? Anak tamu. Kowe nek gayah pemirsa. Sidik saja, Mak Tis. Nah, tangannya sing manis, tangan manis. Tangan kanan. Ada ya. Semua tangan manis. Bedanya tangan kanan mbek tangan kiri.
Ya. Ya. Lho, las mulai nek wis mbok cekeli kerupuk ki ya. Kerupuk sudah wis. Aku ki ndek gak roh, tak kira aku iklane Mas Dimas to pemirsa. Allah. Iklan aku ora ngingeti nek kowe iki panganan iwak koi to pemirsa. Koi food tak pangan pemirsa sing kae. Duh, kok pangan ibu mah? Iya enak itu tapi Apa kuwi? anu panganane Pak Koi Mas Dimas kan kriuk-kriuk enak. Lho gak tak waca nggih Dik Bui lho ki pakanane Koi. Enak ya dia kru ya. Ngono kuwi sing tak soteng ya sapa? Wis bar ngancani bapake ki mangsuk. Lho iya. Walah utang, Dok. Nggih pun pemirsa demikian nggih cerita. Sampai ya. Terus tak jukone palsek, palen nang nduk tan. Mana kono iki pale? Walah, Dok. Saya 2 menit porong kuwi. Ki mang iklan mbek ibune. Dadak lali pancine nek tutupe ora Sabar, cuma sampai ya. Sampun. Aku tak golek lapel. Sudah, Dok, sudah sithik. Yang cekli sik wis. Jondene jaluk apa? Iki sik Sampai ya, udah habis ya. Ambunnya seger ya, Bu. Tangannya ya. Ya pun pemirsa, semua masalah ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya ya pemirsa. Amin. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iya. Cus nek bibirnya piye cus. Ya Allah. Nah sing ceplok mangan bae ae. Main ceplok Mbak Ibu ae. Ibu wis tuwek kok. Tak duduk bismillah. Ki nara sing bersih, nek sing elek-elek wis bae. Ngono dek, Bu. Cus. Aku aja sih mateni ya.